Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasan alimata dina bina luduni miang tolak sari demaweng tamang tawang guleriwin niwun. Poro pinis posa sepah jispo ingkang dahat pindu dipundi. Poro pangemban pangembating projo sateneng gentan sama hambek berebuti tarmeng kayun. Tetelo moko pandam-pandeming sagung kawula jasih poro ingkang samirawuh. Hingga winantu sagung pakurmatan datan katelemen kadamudo taruno ingkang kula tresnani. Kaparenga kula hendala krami ngambali atur ngaturaken kasukan wilujeng dalu wilujeng pinanggih malih kalian paguyuban campur sari SHM Somo Hartono Musik wingking saking laladan ngrebeng pandhean Karanganyar Ngawi ingkang dipun wasani Raka Mas Somo Hartono. Sowan mudi dawuh timbalan saking Bapak Sarbin Saripit Ibu Suparani kami dalem laladan Krandu ndawung Jenar Sragen megah lekas wekasing sejo sampun kepareng katuraken Bapak Lurah Desa Ndawung inggih menika sakonco saking campur sari SHM dereng tetungga memuji wonten ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi beberanipun Sri Temanten Saripit bangkit gonto keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Sawanipun campur sari SHM ugi nganti Trihangga Siaga Gati. Sapa sing tuwek sih? Sisih wetan piyambak menika Dayu Sukiem Epeledut. Iya. Hati-hati iki streaming. Dadi gambarmu polahmu ditonton seluruh dunia. Hati-hati. Live streaming ki nanti pangestu. Alah paling dimodali wong iki ketoran streaming. Ya didanai kok Hongkong. Lah iya, nek dana kok luar ra mungkin nganggo streaming Andi. Ingkang tengah menika Ade Ayu Galuh Candra Kirana. Ingkang pekasan Ade Ayu Dian Mahara. Sinengkuyung sound system. Kene spanduke. Kager langsung radio Memori FM saking Pandian ingkang dipun pasani Bapak Yarto Gondrong RW. Ugi kabarikan video syuting kinani pangestu ingkang dipun pasani Raka Mas Andi Supriyanto saking Mloko Jenar Sragen. Poringi sami lenggah inggih menika suruh sangat panjuwun saking Bapak Sarbin sakukuban sakumur tamu keparenga sulistya hangis lenggah ngantos sak paripurnaning pahargyaning ratri mriki sinambi midhangetaken samirsani atur suka panglipur saking campur sari SHM nyuwun matur nyuwun.
Para iki samelenggah kinarya hamen wanci bujeng wedal. Daya-daya kula sakanca nglajengaken atur suka panglipur wonten karsa antika para tamu kepareng ngaturaken sawanipun kadang-kadang vokalis. Ada Ayu Suki Mepeledit. Galuh Chandra Kirana Dian Mahara kepareng ngaturaken pambuka saking Campursari SHM. Lah jenenge nggih niku. Ardi Leh Elisabeth ya kapien. Lah ya. Suku mungkin malah panjang umur ya Yem ya. Malah panjang